Bagong, dalam Kang Gareng. Ora krasa ya Gong ya. Posane moro-moro kok wis 10 dina terakhir lho Gong. Emangnya kenapa Kang Gareng? Nek 10 dina terakhir Kang Gareng. Iya Ki Gareng. Emangnya kena apa? Ngene-ngene Gong. Mergo iki ngono awake dhewe kudu dikencengna saronge Gong. Lho. Masa dikencengna saronge Kang Gareng? Emangnya kena apa? Apa brejel Kang Gareng? Iya, masa dikencengna wong aku iki ya wis kuwareken ya tak longgarno sithik kok Ki Gareng. Bener Pak Gundul, pancen yo ngono kok. Lho, ngene lho Bagong. Tegese dikencengna saronge iki ya sing mempeng leng ibadahe to Gong. Ngono Kang Gareng. Iya, maksude iki mumpung awake dhewe isih entuk apa Gong? Entuk apa Kang Gareng? Entuk kesempatan menangi bulan poso iki dan kesempatan menemani 10 hari terakhir lho Gong. Emangnya kenapa Kang Gareng? Ya mulai iku awake dhewe iki kudu giat-giatno dikencengno saronge. Siap Kang Gareng. Tapi nan aku ngene lho Kang Gareng. Pas iku aku tapi aja guyu Kang Gareng. Ya ora apa-apa. Emang kenapa Gong? Aku pas iku Kang Gareng. Pas traweh. Tapi nan aku kuwareken kok Kang Gareng. Bariku aku sarangku rada longgar. Bareng aku ape brejel Kang Gareng. Oh alah Gong Bagong. Lah mulai iku dikencengno. Ya dikencengno saronge, ya dimempengno ibadahe Gong. Siap Kang Gareng. Tapi aku rada isin lho Kang Gareng. Pas iku ape ceblok kok Kang Gareng. Gong Bagong. Iku aneh-aneh wae yo. Mula iku nek mangan iku sithik-sithik, weteng ben ora cegah Gong. Iya Dul, tapi nang piye meneh? Sik Gong. Iki kok dengaren karo Pak Gundul iki emangnya apa nanti Gong? Ngene lho Kang Gareng. Iki ngono, aku kan ape ne pasar. Iki kan wis ape bodo Kang Gareng. Lah kok nek bodo klambiku lho Kang Gareng, wis ora muat. Wetengku ae ketok kok. Yo ae jelas ketok to Gong. Wong weteng men jendul gedhi ngono kok. Mulai iku lho Gong. Ya kudune kowe tuku klambi baru ngono. Iya. Ngene ya Bagong. Dalem Kang Gareng, kepiye? Lah nek arep nang pasar iki, ya apa wis ngerti ukurane to Gong? Ya tentunya aku yo ngerti lho Kang Gareng. Masa aku ora ngerti? Iya. Ya wis kono ndang budal nek serak kawanen siap Kang Gareng.